Halo guys, ibu-ibunya kepo guys. Sing di sini. Nah, rong kuwi aku. Rong. Mbah. Pisang 10.000, Mbah. 3.000. telu limo wolu karo telulas karo papat pitulas wolulas songulas rongpuluh karo tiga telu likur dua tiga susu embutan yang tenda masih 2.000. boleh 6.000. Pun kalah niku. Iki urut. Iya, 4.000 kalih 6.000. Murah, Mbah, kene iki ada murah-murah. Oh, iki. Sing jelas ndi? Tekan ndi? Pisang. Iki karo pisang tak dewe kene. Ana sik Mbah. Saya, Mbah. Saya tak suwi 5.000, Mbah. Ya, terima kasih, Mbah. 6 karo 2 8 8 langsung tak dewe. Wala, 4.000 ora. Ono gune ono. Pas. Jajae. Mboten enten, Bu. Ngene iki 5.5, karo 3.000. 5.5. Mau. 500. Jenengan sing iki. Pohong. Harinya sangat semrawut ya. Telu karo telu 6 7 8 8 karo 4 14 karo 5 17 17 karo telu 20 22 karo 10 32 33 33 karo 5 38 karo 8 46 46 karo 4 50 55 6.000. Amat 50.000. Matur nuwun. Nggih, Mbah. Ini wadahnya sisan siji loro telu papat 8.000 susuk 2.000. Kono golek ana dhewe. Tomate rong mateng. Mane ra ono. Kalih iwak nika, Mbah. Ini hari ini hari Minggu cukup semrawut ini, guys. Wah. Guys. Maris, guys. 10 6 likur, Mbah. 6 likur. Amit. Mumpun kalian niku niki 10 kalian niku 6 likur terus kurang 6.000 nggih, Mbah. Mau setengah. Nggih, monggo. Telu karo loro limo karo lima sepuluh limolas rong puluh empat likur